Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saya kita tak bedai, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi? Jadi ya, jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa itu matem. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih mesti. Iki bener matem nggih. Masa saksi ini dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati Siratal Mustaqim. Jarene itu cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok swarga. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa apa? Dikiaskan. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang ini ayatnya jelas, maknanya demikian. Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ono faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Wena sampean kurang tahqiq delok. Faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong wong Islam apa? Liberal. Ana ayat fakulul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Saya tahu ono kejadian wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ono kiai muni ra di sepuro mateni nih. Satu. Jadi kena ulama tenan mau cerita, ono kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasane mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nah ulama walian materine akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok goblok. Nak debat terus koyo wong goblok. Tapi ku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rodok gak? Setua ini. Enggak kan syaratnya bagi rodok enggak sampai umur kita 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim ndek mamaan. Salim Maula Hudzaifah ndek mamaan. Ben dadi dulur rodok bukan nyusu wae pira wis tuwa kok. Dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rodok. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirodokkan. Kowe coba bayangno nyusu mentel iso wae diperes to Mas. Pikiran ngeres to. Dadi nyusu ora kudu mentel iso wae diperes. Pikiran kok pornografi wae. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qisatu Salim famuhtasun bi. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, enggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina ay wajadumuhum satrusik. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka yuk fa'jiruhu hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam nek diulang ngaji terus
Iso kan ora mesti. Iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita enggak tahu ila yaumil qiyamah, enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sang keputusan. Ini penting kalau aturaken. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas ono ayat fahum la yatasaalun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yauma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan jenengan ora gegabah maknane Quran. Jadi maknane Quran itu butuh macam-macam, termasuk sing dibutuhno paling angel niku ahwalul ulama. Pun jenengan dalil kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku niku bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke ono sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal tambah sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong tuh nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal, ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa, berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbak Rani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gedek ra takok. Misale kene ning Jakarta ono gledak-gedek ra kenal kowe mbak Rani sombong to ora? Ono cahayu kowe kenal. Mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis sing ra kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ora mbak Rani sombong. Mergo mboten apa? Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masa ilafigiyah, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rumakno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ora paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tuharrikut ta'ira min wakanatiha. Dia aja geman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak ning kurungan di napa sangkar itu aja obahno. Mesti pikirannya wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune ya wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, zaman jahiliyah niku wonten tradisi kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk dak kok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah mi bernganan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk toir. Toir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak berkah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mi manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk.
Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau maca teks hadis, dong manuk iku aja obahno apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatayyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih. Kabeh kata ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Aba Abdullah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet to, mana iso bulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan. Lah iki mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa. Waduh gobloke ra karo. Kulo sering ditantang debat iki mboten purun, kowe ora level itu piye, ora ku nerangno. Nah sekarang saya bayang no. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Soben ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa itu maknane apa? Digiring. Abu Yazid menangis. Ya Allah cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru-guru? Wong digiring swarga kok malah di iku nang jar Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae mlebu swarga kok cek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran dadi ra perlu digiring. Piye jajar. Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi. Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih mesti. Iki bener matem nggih. Masa saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu ngelewati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal, kadang bisa dikias, bisa apa? Dikiaskan. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe mentang-mentang, ini ayatnya jelas, maknanya demikian. Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ono faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang tahqiq delok. Faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa? Liberal. Ana ayat fakulul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti petuki mungkar nakir, terus ditakoki marobuka manabuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wong e? Lah nek Kanjeng Nabi kapundhut
Terus ditakoki wa man nabiyuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan nggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi marrobuka nek Imam Sibawayh ditakoki marrobuka iku mungkin akhir takoki iku mane iku mausul ta istifham. Malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawayh jek sopan. Paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah iku sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Saking senenge pangeran. Sak urip-uripe mau ambek pangeran tok. Semua nang pol pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki, "Marbu, pangeran iku sapa?" Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Orang bingung karena akhirnya debi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang adharu min kulli dzahir, engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkap jenengan iku sih. Nangis. Ke wani jawab. Marah-marah dihanjuti memang kan. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjura. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah terus mahjura dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nek Ka'bah liyane ra ono gunane, anggap ora penting. Yo ora ngono, ya ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Ini kalau peringat nombek konco-konco sing badhe haji nopo badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin Ibrahim. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane nek khase ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah ora sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini ki mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nah mlebu hijir Ismail kan otomatis tawafe gak sah. Mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes ngoten kon kenjimetan ulama.
Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Imam Malik kenteng ya ben ana bedane wong alim mbek awam. Dadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula ora tawafi Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ra jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran niku luwih apik timbang kuwe. Lah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sah wae ya sapi ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakoni. Jadi sampean tak critani iki sejarah Ka'bah. Nabi ku zaman sugeng sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah Ka'bah ku dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Wis anggap ae dikurangi sak meter. Wis gampangane. Hadis iku rawine Sayyidah Aisyah. Wala-wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbak Yuni sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah. Jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wala-wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahannya Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya Yazid itu anak situ. Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rumah, mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Ampun, karena dia Amiril Mukminin pasti itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi ibn Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta. Akhirnya Ibnu Zubair bongkar itu. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyokno Abraham dinteni. Ternyata orang burung ababil enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Orang mulai ngewangi selesai. Walawal zaman walhasil dewe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjaj, sinten? Hajjaj. Karena ngerong nakal raimu koyo Hajjaj. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjaj wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ni Hajjaj. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair iku ngrubah Ka'bah, mulane kualat. Iki ana wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalik noneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i, kuwabe anggeron jak bakas Ka'bah itu duka. Ora usah kecangkeman, Ka'bah ben ngono iku ila yaumil qiyamah. Tapi meskipun do ngembarno bentuke Ka'bah, tetap do fatwa. Nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan, usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe engko kangen kepen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah. Ya kula tak akali kono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki. Dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin enul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin enul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa
Sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Tetep sampeyan ben ngerti. Dadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama ning napa? Benten. Mergi yes ngoten niku ora kena diterang. Yes pokoke ngoten niku ora kena diterang. Kan ulama iki wis lara tenan, kuwi duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing sae. Fatakulu fi man tofa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dalika dakhilal Ka'bah. Ya lha menisa. Tapi tak delok wong itu ora wani dene pikir Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Itu yang pintere kitab Fathul Mu'in. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Ya, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Ane kula nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Sing ora wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma'al. Paham ya? Supaya sah